Iya. Mungkin bisa joget lagi loh Mami, monggo. Mboten cara repot-repot tau iki santai mawon nggih. Tenang mawon. Kamu bisa nggak Bang? Ala. Ala. Yo. Kini bisa nggak? Piye? Udah. Saya ngubah wetenge. Ora. Apa? Pak Oki, sultannya kita. Wah. Iya. Wes to dicepai tak golekno. Masih banyak. Duitnya akeh kok. Duit iki kok ditandur ning mburi lho. Aku kok mambu sate ya Mas? Sate apa wong bapak ngobong sampah lho, sate. Maksudnya? Kayak wong diang sapi no. Iya. Aku tak lepas sepatu. Oke, lepas sepatu dulu. Kamu nyanyi sendiri atau ditemenin? Sendiri dulu. Sendiri. Wah, ya sendiri dulu lah cantik.